Do ikannya enggak naik sih ditangkap toh? Wes sih do nangkap gramnya belum. Belum ya. Masih bikin ini. Oh. Disekat-sekat Pak, biar enggak padu. Social distancing. Dulu kan masih lenggak-lenggak kayak mati po ya. Pojokan kayak. Wih, akeh banget lho. Gramnya kok berake tok ya? Teori gue ora praktek-praktek. Teorine sak jam dhewe. Tapi perlu ngono Mas, daripada engko wis dikerjakan toh, biasanya berubah pikiran. Beda meneh. Oh, engko beda meneh. Bongkar, bongkar, bongkar ngono biasane. Ora wae. Oh, ora wae, ora ya salah ya aku ya. Menjudge ngono. Oh, memper. Loh, itu kan possibilities. Oh. Hah? Petis. Petis. Possibilities petis. Kayak wong dodol apa kae? Oh, nganu. Abrak yo. Wong dodol abrak. Yo kira-kira rong jam lagi nyekel iku engko. Yeah.
Lah gramnya kok raketok yuk? Ijak akeh rata gramnya ini? Ijak akeh yuk? Nah gramnya orang muncul dulur. Iya. Bisa. Ini aku dong. Ini jendengan ini muncul nanti. Ini aku dong. Apa? Ini. Ini tak boleh sini. Ini tak boleh sini. Westit, aja sampai salah. Engko anu beda meneh. Ya, bengkong. Kuingko berpotensi borot pora. Hah? Kandel. Berpotensi borot ora kuingko. Yo anu lemaku sing tegak lurus. Ya Pak Bune sama ini mlebune sithik to. Mlebune sithik, heeh. Iki paling gedhe. Ya mlebune sithik ora dulu. Terus piye nek? Usahakan lima aku ki tegak lurus ngono lho, dadi edeke nganu. Iya walaupun tegak lurus wong mlebune ora jero tetep tarik. Heeh. Kurang kuat ya. Iya. Mlebune sithik. Masuk ke mang ini, terus iki di kayu wae, terus anu kene. Iki mau teori ini setengah jam padahal. Karo praktek. Teori sekaligus praktek. Wih, gramai liwat kamu. Jenengan arep nyemplung apa ora? Emoh. Oh, emoh. Jadi kecing, Pak. Kecing bahasa karo tapi apa aja? Nganu kecut. Iya, ora. Iki grame to. Oh, grame dong lumpuk, Pak. Ini. Jenengan nyemplung ya. Oh, iya. Wih, grame dong lumpuk nang pusat. Grame kene kuwi. Wih, menculat. Begitu apa, Mas? Wih, jangan menculat gramnya. Lumpurnya rasa tarik kayak gini karena. Jangan menculat. Gramnya jangan menculat. Lumpurnya rasa tarik. Ya kapri ya. Ya karena campur karo banyu gue, ya rasa tarik. Ya orang tetap cari kok tetap ring nih Pak. Lumpurnya. Lumpurnya tetap lumpur. Ya terus. Iku jenenge
Wo, gramnya udah mencolot. Oh, eh, akeh. Jenengan karo mlaku kene iki. Hmm? Karo mlaku. Mo, aku mau medun. Kok dare sale mung gak? Ini tak bopong. Weh, mencolot. Kok nganu yo, iteng banget yo Pak, yo banyune yo. Iya iki iki sampai wasat tenan. Aku seneng ya krungu basa Purwakarta. Dadi kelingan Pak BJ. Aku mau nanya jadi Pak, aku yang orang apa? Ya orang apa? Itu kayak Pak Bici. Aku juga kelingan Pak Bejo. Nah, aku kue baik. Nah, oke. Orang apa kok rapa enak? Ya, aku itu. Salah Rika. Ya, apa de bae? Yo ora. Ana bedone kok. Rika karo Ririn kakak adik yo. Ora beda. Oh, beda. Beda jalur. Beda jalur. Wih, untuk paten. Terus paten. Oh, sengat juga paten. Wadah, mau ember. Tris, Mbak Resti. Ember sing putih aku enggak wes nyesor. Patine wes kecekel, wadah. Mas, dalam ember sing putih kono. Oh, ya. Tak jopok nih. Nyanya. Lho, engko dikumbah, engko dikumbah. Ora, Mas. Lah ngenteni Mbak Risti kesukaan. Saya tadi pilih kae iki. Seser iki. Kok dikumbah apa-apa? Koncane selak mati iku ya. Lah iya maksudnya kan. Oh sing arep dijukuk mung patine tok. Astaga. Gede banget. Oh, ya aduh, ya piye? Seser tak dijukuke. Wah, jan. Iya, cemplong nak jukuk ke banyu. Malah muduk piye? Wes, kene nyanya. Plung. Habu ki sing selehke di Mang. Wes rampung. Ya, wis. Tambahi meneh. Tambahi meneh ya. Lebokke wis ana banyune iku lho. Kepatel. Patine jek pira to? Akeh. Iki lipat dadi loro kang penak. Ya kae. Lah, glosik go ember. Ya wis iki dikira. Kae saya pulang gatelen kabeh kok. Terus? Lah gatelen ki adus. Lah piye? Gatelen ki yo adus. Dipindah Mbak Resti sor Mbak Resti. Wes mati. Yo nandang cepet yo mati. Oh yo lenggek. Tadinya mau sih.
Itu neh. Nah. Ono, Pak. Enggak baru iki ono sik nang. Lah, pokoke pojok iki. Ento. Iya. Nah. Kuwi ograme. Lho grame gene ono sing cilik-cilik. Oh, iso cilik-cilik kuwi. Mari ndono. Kiri maju dikit, balas. Balas. Ora ngambani wong mundur. Kiri balas. Wih, itu akan kuyur. Itu kata nang. Waduh. Enggak, muni yo dek, ngok ngono. Muni ngok ngono. Lho gramane katut. Gusti Allah. Ya itu ne. Kenapa eneng anu? Ih, gede banget. Katil lho, Mbak. Awas lu, katil. Tutup nah. Lu punya gue nanggrek. Belek kurang anu ki, kurang apa? Kurang air. Kayak air neh. Melayu dene neh dek paling. Nah wes. Mbak, engko Mbak Resti tak ketok tak kirimke. Ngene Mbak Resti tak ketok tak kirimke ya. Apa iki? Pas nang kono kuwi mapatnya keliwat. Lho nek wis iki? Wes yo. Pakane kelong. Kan entek akeh paten ki pakane. Oke, etuk neh. Etuk neh oke. Kok berarti sih akeh yo patine yo. Ana kena patine kena neh. Eh
mencelat. Eh mencelat. Eh Gusti Allah, aku kecipratan. Kemantel. Di Cek Mas, Cek Mas. Digunting bae. Gunting yo. Cemantel. Cemantel apa nih? Mana guntingnya? Guntingnya gue ngerti.